Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel YouTube Keluarga Mas Goblom. Halo pemirsa, selamat aktivitas. Hari ini mau nyumbang buah di adiknya Mas Aji. Masih saudara sama keluarga nih Mae mertua guys. Lagi mau berangkat. Paling carry iki napa sano ngatene wis ketemu wis rapopo lho mari yo Mas Anda tak jak ayo ya budal ya. Sik apa sing ngopo wong lanang wis yo dijak saset-saset yo ngosak-ngosek ya wis. Nanti kita lanjut lagi seperti apa ya guys. Alah wis paling ndelok iki sing ewoh-ewoh sing nyumbang-nyumbang bos do budal ndelok aku kepet dhewe. Wis pemirsa nanti kita lanjut lagi. Ki aku nutup iki lho pemirsa. Lawang-lawang. Oke, kita berangkat. Sudah sampai guys, tekan dia tekan sedikit pinatoloto tangono jalan main bobo aku jika teman pegang kodring sedikit pinatoloto kan also sampai yo anda kan pengantin kodring sasaran sasaran dengan papan dari sasaran cukup juga suara sampai yo berisik namanya drama ajarkan sajuko keryosan jadi terus menggaroso menggakan sebab itu merasa tanpa ya arso asuk gurno karyo-karyo garmo minangka sarana gesang wonten papan panggihan bobo aliku saniki nedya ajeng keluarga kersani dahar sesarengan berparang sinambulkan ilang bentuk badhe hamujun wujuding toya wening sesarengan pangajaping sedya imandipun sasampunipun parkandhan cekekan lumampah lumarang angasta wujudipun kunjukan toya wening Erikanegan siang iko arso wujuding toyonipun kunjuk sesarengan dening sang temanten kekalih kapapat rawuhipun kadadosan erikanegan siang iko kami keluarga Sobo saha keluarga Merah Mulyareja ingkang temben sami bepisanan ingkang dan sami ratawisipun keluarga Mas Bagus Riki keluarga Mas Ayu Ita kekalipun ingkang sampun kepareng kapapak rawuhipun kadang Gesang Sogo kulipareng kadhelaken pinarak lenggah wonten ing sasana ringga kalipun kepareng badhe unsur berkah panggonanipun lumantar tata cara sukuman ingkang pareng badhe lumampah
yo Itu kan tekan uang. Jadi oleh sare iki panas kan. ya Paraso tenau bebo samyo asaran sing kono ing taman kampus Allah sama siagane ngarso kembang lanjut ada sebarang kados kalian kamu perlu berapa saudara sangat kodranten pindaning samarapati sangalit ngarso sampai luar arah edi pindah itu sesangat sami harapun sang balismo sakatotan sampan Praharjo dilebihaken saking sedaya beda cinaketaken wonten rahmate Gusti Kang Maha Kawasa dinata pakira dina sang subuh kanggo apa ing sawetara arep satru sakembarang kembar warna kembar busana sinau ganggo sing rupa sarep jabe sinikan minangka sawengaran kang lanang dadi menangguanane sang Gusti Kaping pawiwadan ing sawetara sang subuh manggala kadang wujud atas sakembaran wujud ing para jajeng tasih dereng Kuswara Mojo bebasan nang gak terjadi ning marang dene sawetara karo paudi oleh sangat Mojo paten sekantan sawo tansah kaparingan panjenengan lamun besarelo kawitan saking resik jiwa yang raganira
Saya pulang dulu. Udah iki paling yo merah yo sepi do rewang kabeh. Oh, Mbak ini tok sing ngono. Ya mohon maaf ya pemirsa, syutinganku angle kurang bagus gak di depan soalnya yo sudah penuh dengan tamu yo guys yo, aku gak bisa nang apa jenenge nyoteng di depan. Aku ya mohon maaf karo pemirsa, kurang optimal nek nyoteng yo. Karena yo sungkan guys, aku mosok ngongkon wong liya monggo minggir riyen kula tak nyoteng kan yo ora pantes yo. Jadi yo iki mangsa onone nyotenge, mohon maaf yo. Samawa buat Dek Intan ya, muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Pokoknya donga-donga sing apik ayo pemirsa ya. Ya susah terus buat Mas Aji, insya Allah muga-muga ndang tok rezeki jodoh setelah ya. Pokoknya terus semangat, ojo lali like, comment, subscribe, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.